Mulai. Mulai muncul. Wis angel. Mau mending nggih. Tengi bareng-bareng yuk. Karepem dhewe to kongkonan kowe iki. Yo karepe dhewe sapa sing ngongkon? Aja manut cai, ngongkon elek iki. Elek lak kanggomu. Kowe ngajari kancane melek yo. Ora, iki ben dijajal lho. Gambane landhep ora. Iki jenenge pemerkosaan massal. Lah wong wis ditembung lho. Rumah sana mah aku ki sumur umum to piye, ha? Lah yo mbuh. Aku ora ngarani kok. Bolongan siji mbok mplungi sak pirang-pirang. Lah sumure nganggur lho. Nek ra dicemplungi eman-eman. Lucu iki. Apa kowe lagi ero iki? Nek aku lucu. Engko nek meteng tenan anakku terus bin sapa, ha? Yo bin rame-rame to. Ini parah nih.